Kita
yen kowe ngono. Lunga-lunga anggapmu kaya wong bodho. Sikile kamar bareng lepeto jebule malah mendem. Eman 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 wong dolan
Kundel pa
Aku
Kentrung ketipung
Terima kasih.
aja arep mundur lah. Oh,
lagi wai tambah esemi pakuli jasan dana dari kawe bisa pitama wakasane Bang Mali capini puya. Monggo monggo janji ora dadak nganya. Nganya wae wong pingin nyanding bakule. Terima kasih.